nek dituruni Quran, diparingi Quran kok sampai dadi ahli neraka niku wong rugi banget. Gak iso ngamali Quran nggih. Piye carane ngeten nggih? Bukan berarti kita harus kembali pada Quran, kita harus kembali pada sunah surgane wong kono nggih. Kene gak usah. Menjauh nggih. Kitab yang jenengan jekne tiap minggu pagi niku lak enek Quran itu nggih. Paling enek tafsir. Kuwi mawon jarang-jarang nggih. Kitab kuning sing kados ngeten niki nggih, ya enek sing putih barang Mas. Tapi kan jek keren kuning. Kitab kuning niki adalah mengupas dari Quran dan hadis. Bukan berarti lek Quran kitab kuning iki duk Quran, harus kembali pada Quran. Jenengan lek langsung sangka Quran, jenengan mesti salah. Nggih, Kanjeng Nabi wis engke wanti-wanti. Man kadzdzaba 'alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu finnar. Sapa wonge kok nggoroh ning aku dengan sengaja. Siap-siap bokonge dilenges neraka. Lah niku maksude piye to? Nafsirne Quran, nafsirne hadis sak karepe dhewe. Menurut saya, gayane. Hadis ini seperti ini. Lek kiai-kiai niku lho panjenengan, ja, kaya-kaya aku gak tahu kurung kiai niku muni iki lek menurutku ngene negah. Dawuhe Mbah Yai, dawuhe kiai Imam iki, dawuhe sahabat. Lah ngoten to nggih. Sebab beliau-beliau niku merasa belum salah ora derajate lho mengambil kesimpulan dari ayat, mengambil kesimpulan dari hadis meskipun cara ilmune ya luar biasa. Nggih. Mulane nderek lho kiai sing wis karuan-karuan ngoten iki. Nggih. Nggih niki apa iki? Iki pengajian NU to. Ya wis karuan delok melok NU. Ya. Alaikum bisawatil adom. Dawuh Kanjeng Nabi. Awakmu iku melok wong sing mayoritas. Niki dalam urusan agama lho nggih. Aja sing cilik-cilik ora usah. Sebab dawuh Kanjeng Nabi la yajma'u ummati ala dolalah. Umatku iku ora mungkin sepakat mufakat nglakoni sesuatu sing sasar. Mungkin saiki tahlilan mulai disasar-sasarne. Wis delungkas mulutan mungkin mulai disasar-sasarne. Yo. Oh gak mungkin dawuh Kanjeng Nabi umatku. Umatku niku maksude sapa? Yo para ulama-ulama iku para. Nggih. Padahal sing anekne mulutan, anekne napa niku mauludan, berjanjen, sing anekne tibaan, sing anekne rotipan niku terkenal para wali. Mosok wali salah. Lah sing membenci iki gong tau krungu aku enak waline. Yen jare lagi, iki cara enak-enakan iki ngoten mawon. Waalaikum bisawatil adzam. Lah nang Indonesia iku malah sing paling akeh. Sing akeh sapa legae NU Muhammadiyah wis ngono ae. Padha ae niku nggih. Paling bedone gak nemen-nemen.